Loh, tak kirain sapa Bu Susi to. Oh, iya pesenane jenengan sih. Oh, lewat ngendi? Dalan. Oh, sing anyar niku dalane. Wah, nggih ngonten. Oh, kapripun? Oh, alah, nggih po. Oh, niki monggo pesenan. Niki sing apple green. Nek sing kula sing ngegeme sing maple. Rodok kadohan-adohan mriki weh cerak-cerak. Ha nggih niku pangin coba riyen. Niki sing non pet. Nah, ngenten niki. Nggo kacamata mboten ngagem kacamata ya apik kok, Bu. Bahane seruti le nganggo kepenak masang kene. Nek kula tak jarum pentul, Bu. Nggih. Lah mergane logro. Imut konten wajahe berarti nggih to. Bahane seruti. Pas to kandhani. Njuk mangkate sidane jam pinten ning ketilikane? Jam pinten? Oh, bareng isak. Oh, nggih. Nggih. Nek niki sing maple. Nah niki maple, resik. Nek kulite gelap nggih ampun. Nek kulit gelap mending ngagem sing niki. Lah nggih, ajeng dienggo bareng. Kok jenengan pas klambine saking nggih. Oh, lah nggih. Niki sing wonten Swarovski. Niki sing diomongi dijahit lho Bu niki ki. Mboten dilem. Makane regane iki ya sesuai to, Bu. Niki sing apple green. Tak nggokke, aku milih niki. Wah, ketoke Bu Susi iki wong sawo mateng, resik ngono kok nganggo iki wae sing. Nggih, apik to. Lah iki malah pas pun ngene jenengan. Oh, sok kene mungkin beda-beda nggih. Ora apa-apa sampeyan Gusti Allah tekek. Nggih. Nggih. Apik to. Lah nggih nek semisalan rada ditekuk ngenten iki nggih apik. Cah nom-nom sakniki tetep kudu nganggo ciput, Bu. Wah, nggih ngonten. Nggih pun, bareng mawon. Sik tak ngancing lawang sik nek wonten. Wah, nggih. Sik. Nggih, nggih. Oh, gah lho. Bu, wis mlaku sik. Bu, bareng. Gusti Allah, Bu. Gek dhisik sik Bu temenan nika. Nggih. Nggih.